nggone Pak Teguh Kripik mriki lar kene arep dikeki pete nek gelem kok. Piye hubungane iki apa to kripik karo pete yo? Kripik iki desa ya, Dong, gendeng. Oh, tak kira kripik iki juragan kripik. Lah kok dikeki pete apa pete kripik? Mboten, Bu Teguh kan nembe nonton mirsani wau WA Pak Teguh. Mengke awake dhewe kon mampir nek gelem diparingi pete. Ngono, wis. Gelem, Mas. Mah aku. Lah kok mah Bau. Mbak Ria selamat malam. Selamat malam Mbak Eva. Selamat malam Mas Sunja. Selamat malam Mbak Sobat. Iya. Mbak Sobat Ria. Sobat Ria. Iya. Jadi aku gumun aku nonton TikTok pas lab. Lah piye to Mas? Iki jane iki lanang apa wedok? Lanang ngomah kaya nithiki keramik. Sing lanang kok masak malah. Serba bisa kok ya. Ora mung masak, nyuci. Nah, yo wangi-wangi gaweane wong lanang. Iya. Bojomu barang kae ya iso dandani gendeng barang ta bojomu. Lho, iso to Mas? Ya luar biasa iki Masang lampu ya iso to Mas? Iso. Soalnya nek daerah tekan. Lah yo kuwi. Ya, lagune apa Nduk Ria? Ada Sinarengan apa Lestari? Derek. Sinarangan dari Ibu Lurah. Lurah Lestari saking bapak. Bapak, nggih. Mari sedanten. Anu wae Sinarengan Lestari. Sinarengan karo Lestari. Mas yo piye sing nyanyi kepiye lho? Ya golek jeneng Lestari kon rene ngono bareng-bareng. Jek sinarengan rumiyin. Sinarangan bersama Ria Pamungkas dari Kota Mbayat, Klaten bersinar. Yuk. Yuk ya. Teruntuk penonton semuanya, ibu-ibu PKK yang kompak, jatuhi ke depan, melihat dari dekat, goyang bersama Ria Pamungkas.
Ria Pamungkas penyanyi kita dari kota Bayat ya.